Alhamdulillah. Adik kabeh sing diwenehi kesehatan, mula adik dipinaken puji asmane Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Mula sapa wong sing tansah bersyukur marang Gusti Allah, maka diwenehi apa ditambah nih. Ini iki Pak ning wingi kan wis ngerteni tembang Jawa iki apa wae. Nah, sadurunge niki dipasinaon mula areke ora lali areke apa ndedonga. Monggo dipimpin salah siji kanggo donga. Kanca-kanca sadurunge pasinaon basa Jawa ayo donga dhisik. Donga sampe iki. Iki kali pandonga menika napa sing disinaoni dina iki diniatake ya. Maka apa sinau khususé kanggo sing muslim kuwi hukume apa? Wajib. Fardu kifayah. Wajib sinau basa Jawa hukum wajib. Mulane wajib kudu dilakoni. Nek dilakoni mula bakal oleh apa? Pahala. Nah, wis dina iki sapa sing gak ngerti? Cerita ya? Napa asli ning ora ngerti? Isi. Ya, wes. Muga Mas Indi apa sing dilakoni Mas Indi iso kasebatan insyaallah. Wes, coba minggu ini kan wis ngerti ngenani tembang. Tembang ngocopat seiring ana apa jenenge? Bedane geguritan gagak lawas karo gagak anyar apa bedanya? Kelingan gak? Coba ditone. Bedanya apa? Yen tembang ngocopat utawa gagak geguritan gagak lawas iki kaidet dening aturan-aturan tertentu utawa paugeran syariat. Enek telu sing ngiket apa? Siji angkatan Mas Guru Gotro. Terus sing kepindho Guru bilangan Guru lagu. Alhamdulillah. Nah, jadi kaitan apa Guru Gotro? Angkat tangan. Sak liyane Mas Safin. Apa Guru Gotro? Yaitu ayo angkat Mas. Mas itu. Ayo open santai. Ayo nyebut nama. Ayo apa Mas? Sing Banten. Cacahe Goto. Saben sak Goto. Ya cacahe Goto saben sak padha. Nah itu diarani guru Goto. Jadi enek piro? Ya. Garising ya. Enek piro? Dihitung. Yang ini kan wis tahu awakmu ngitung cacahe piro? Yaitu tembang apa wingi? Tembang gambung. Enek piro? Lareke utawa gaterane? Ana? Tak? Ya. Wes. Terus saiki guru wilangan apa? Apa Mbak? Cacahe mondo saben sak dodo. Ya dihitung. Misal ning tembang liyane ning tembang gambung sekar gambu ping 100. Nah, itu dihitung. Enek piro? Nah, sekar gambu sekelingan ya cara ngitung. Iku dulu bilangan. Terus ana guru lagu. Jadi akhir ya. Akhir utawa dembingi swara saben sak dodo. Sing akhir kuwi unine tibane ning apa? Tibane ning A, I, U apa E. Misal sekar gambu ping 100 berarti guru lagune U. Yes. Iku pasinaon sing bunyi
Nah, tapi wingi kan wis sinau ngenani kuwi durung ngerti. Ya. Tembange ijane kumine kepriye. Nah, coba sadurunge kuwi mengko diperak dadi loro. Ya. Sapa sing seneng nembang utawa membunyikan nyanyi? Sapa sing ora iso nyanyi tapi kok kira-kira iso gawe tembang? Kok kan diatur, ya, guru gatane piro, guru bilangane, terus guru lagune. Nah, pilih sing ndi? Sing nembangake utawa sing gawe tembange. Nah, monggo. Gawe kelompok diperang dadi loro, sing nembangake utawa sing gawe tembange. Ya, iki diarani apa? Dibedakake. Luwih seneng sing endi awakmu? Luwih seneng gawe utawa luwih seneng ngunekake utawa nembangake. Diarani pasinaon diferensiasi. Ya, diferensiasi ini ning kene awakmu luwih seneng nembangake utawa seneng gawe. Monggo pilih. Monggo. Ayo. Apa iso gak iso sing seneng luwih seneng nyanyi. Oh diwarai. Sing sitoke diwarai nyanyi, sing sitoke nyusun tembange. Ya. Sing nyusun tembange, ayo coba angkat tangan. Ayo milih salah siji. Nyusun tembang apa nembangake? Siji, loro, telu. Ayo saiki sing nyusun tembang. Ayo angkat tangan. Angkat tangan. Mbak. Ayo. Kelompok iki ya. Kelompok iki nyusun tembang. Terus. Mana? Nyusun tembang. Siji, loro, telu nyusun tembang ya. Sing kene berarti iki pindah ae. Kalau ini ben kumpul sing nembangake. Sing nembangake sisi kene, sing nyusun ning kene ya. Mbak, hijau. Ayo. Coba tak setel lagi sing nembangake. Sembang. Nyambung. Tembang, monggo bakale nembangake tembang gambung sing nembang. Nah sing nyusun tembange mengko gawe ya nganggo basamu dhewe. Ini kan wis latihan, goleki ya. Goleki guru gatane pira, guru wilangane pira, guru lagune pira. Guru gatane tembang ganggu enek pira wingi? Enek 5. Ya. Ini kamu paham? Siap ya nganggo sinau basa Jawa? Yes. Monggo saiki sing nyusun mulai utawa wiwit di susun. Tembangi ya. Oleh buka-buka dulu ya. Kanggo iki tetembungane. Terus saiki sing nembang coba digateni. Nguping catur. Nah, tadi ini ya, terus diterone ya. Kang Cinakon siji loro telu. Kang Cinakon ora kang kalantun. Semuanya. Satu
Ya, siji loro telu. Siji loro telu. Dong mana-mana ya. Ingin kau ingin tak. Ya, maka dikasih iso nambangake kabeh ya sinau. Saiki ning kene sinau bola-balik dinyanyikake, ditembangake untuk ya tugasnya ning omah kuwi gawe video ya. Jadi nembang iki di video siji botol siji terus dikirim ya. Ana tindakan? Halo. Coba saiki sing nambah mau di delok tambangi iki mau ning buku paket enek kan? Halaman piro? Ya, iku didelok. Terus kira-kira pesene saka tembang iku apa? Adik kudu ngerti pesen saka tembang. Coba digorengi ya. Pesen saka tembang iku apa? Coba saiki di boleh oleh gunake HP ya. Ini digumul. Coba saiki iku digoleki tegese apa? Oleh nganggo HP. Coba salah siji.